Mas wis tangi porung yo. Ya ini wis jam 11 yo tangi ya iki. Iyalah. Nom-noman gapuk. Ya ini urung tangi kok ngono, Indonesia kon maju. Ya ini urung menyat tangi. Temen. Tangi jam piro? Siapa ini jauh urip. Nonton YouTube yo dikuandri. Ora main-main kuotane yo. Tangi yo cuk. Jam piro lho? Waya kerja. Tangi yo cuk. Jam piro iki? Emang iki jam piro jane? Jam 11. Mosok to? HP yo kuander. Ngopo to jane ngopo? Ure wong enak turu iki. Gak enak turu barang kok. Tangi yo jam 11. Wayahe tangi jam 11 iki kerja iki kok. Mau angel men lho. Lah kerja iki saka awan jam 2 sampai jam 11 bengi. Bali melek sampai jam 3. Yo nak turu ya ini wong tangi yo acat to ya. Iya iki lho tangi. Ngopo jane iki ngopo? Ajene meh njaluk kopi to. Mbakku ki dodol ora dijaluki. Ayo nak ngopi tak tukokke. Tangi turu to, cocoke udut karo ngopi. Aku diudute, kopi ini to. Tunggu mama. Ning anak kowe kan gratis. Ya mak iki nak dijaluki gratis yo bangkrut to ya. Aku ki yo tuku. Tak tukokke. Tapi ditinggal ya. Padha wae nang duitku. Wis kono. Tembuke. Mak tuku es kopi yo, Mak. Tenang sedikit tak palu. 2. Mas Ria 1. Aku berarti 2. Kok 2 ya papat orang iki. Kok papat sekondi iki lho? Kamu loro, Iki siji. Lah iya kok saka papat iki lho. Anake tangi turu ki yo iso ngitung to ya Yo, kopi pesenanmu. Iki kopiku lek dombe rasa cerdas wae timbang dipegel makku. Nggih, matur suwun. Lah kowe tuku mah tujuane ngopo jane? Garek tuku kok narai gawe dhewe to kan, nggone mak dhewe kok. Yo sih penting. Itu ya. Iki ora padu, ora udur. Yo biasa to mak mbek anak ki yo ngono. Keharmonisan dalam keluarga anak mbek mak. Walah, tak kira iki padu mau iki. Wis kono lek ndang atus, jam 11 ngono, rek atus. Ono lek temenyat atus. Lah kuwi dene meng ngejek ning ndi kok kon atus. Jam 11 kerja kowe jam 2 kok. Atus jam ini. Meng ngejek ning ndi jene? Yo ngejak syuting to, Bos. Syuting YouTube to kowe iki ora paham kok film pendek lucu Jawa 3D TV ora paham itu. Yo sih tak ngumpulke nyawa sih. Tangi turu ngejak syuting. Kusik wudu tak batang. Kopi nentek nggak adus. Kayak menyat syuting. Ora nyusu-nyusu. Emang wong kesusu ki penak. Yo penak kesusu to, Bos, timbangane kesikut. Kayak kesikutan loro. Susu kan ngerti dhewe. Susu. Kowe iki lho nak ngeres wae Mas nomor 1. Wis
diombe sik kopine dintekke. Rasah bayang sing ora diombe, diudut bar nggih mangkat. Ngono lho. Tangi turu ngopo-opo wis ngure wong turu. Wis ngopi-ngopi wong turu, kopi kon kokke. Saiki nyusu-nyusu. Sik pokok mantek kopi, ndak udut. Nggih mangkat. Lah kowe iki ngetut iki lah meh ngopo? Wong ati meh adus kok. Meh ngopo? Meh ngindik kok meh melu adus bareng. Wong kok ya aneh-aneh wae. Tanteni ngarep lawang ngono lho, gelek tiang cuwepet ngono. Biasane lak yo kesuwen to adus. Ini teh. Lah saiki aku wis adus, kowe meh ngejak ning ndi? Wis ayo teko melu, rasa kakek ngomong yo, angkat. Ya sik tak nganggo minyak sik. Ora cetok, Cok. Korek somase. Kurang nggo minyak. Minyak entek. Minyakku jebul entek sik tak golek. Sing spray penting wangi sik. Nggo minyak sik tak minyakku entek nggo spray ra apa-apa ya. Penting wangi. Wis, minyak anak yo nganggo kaya ngono. Nemen. Yo ora apa-apa to ya sing penting iki wangi. Timbang ra wangi. Apa ngerti ana wong wedok sing mambu masih wangi. Ayo nek cepet. Suwen yo. Kok rapi nak? Walah. Sepuluh selen. Tapi ya to iki nganggo sandal iso kewalik keselen. Tas toko. Lah kowe iki asli iki meh ngecek ning ndi? Wis pokoke melu sik, rasa kakean cangkem melu sik. Iki panas lho. Ngono aku tambah ireng mak aku pakling piye Wis ireng rasa wedi cah lanang iki ra ireng ora ganteng. Tapi nek ireng tambah ireng ya Rasa nyamplok-nyamplok. He, he. ayo melu melu ora? Engko nek ireng kok nek makku pangling kowe tak satu-satu Iya. lho. Lah nek panas-panas ngene iki nek kok jak mlaku ya ngorong ngelak to ya. Kok wedang sih nak kon ngancani iki. Lah saiki tuku ngendi? Ning kene nek ana warung dhewe mampir tuku wedang. Ono tetep tapi ado. Ngendi? Ngene mamaku mau. Wah, ya bali meneh. Lah saiki meneh. Mlaku sih weh. Yo, Menawa ana wedang ning bendalan. emange ono.
wedang dibuka pinggir jalan. Menowo kan menowo. Oh iya aku manut lah. Timbang kok itu wae. Ah, kayak to, tenan to. Aku les ngomong to menowo. Begini paling ini. Nih, dulu yuk. Weh, ada nih. Pripun Mas? Iya boleh. Wedang es. Dulu. Lagi ora? Lagi ya. Sing ngelaki aku ora kowe. Lho kok iso? Sing ngomong ngelaki sapa pertama? Lah sing njaluk sapa? Ya kowe, tapi sing ngelak sik kan aku tak saduk. Salah meneh. Ya to Mas, wong aku mau gak entuk tuku kok. Ora usah rebutan. Iki mung bondo siji tok. Anu wae bagi loro. Ora bagi-baginan. Mung sithik. Maksud piye? Kok pas mangan klengkeng wingi. Yo wis, Yo. Lah ancuk kalah meneh. meneh. Tapi yo kayak sithik to, Bos. Bose. Iki rasane legi. Kowe wis wong wis manis, kowe nak diabet. Sik aja ngombe sing legi kowe. Tak boleh dhewe. Lho Mas, kok wedangku ge rebutan piye iki? Oke, cah cilik kae wong sing direbut. Malah dadi nesu kae. Iki ora rebut. Jaluk. Jaluk lho nek kae ngene bocah kae Yo jaluk sik to yae. Mosok kowe nek ora entuk dijaluk tak antemi dhewe. rasa kekerasan ngono kuwi. Dan nak caciki jaluk ngono mosok kae. Lah nek dhek gek duit 3.000 tok gitu kuwi yo. Sik to ling tak ijoli iki. Iki regane piro jen iki? Kok tak ijoli. 2.000 Mas. Oke, jaluk ijol kae. 2.000 kae mesake. Ya sik to yae. Aku ora ndidit. Tanggal tuh mosok tak ijoli nak pas bayaran. Wah, kena meneh. Aku yo budit 1000 lho. Masuk kayak tegel we, kayak 1000. Sik tak regane nek tak cilik marah tak ketahan. Galak men. Iki regane mau piro? 2.000. Wis beruntung titik 1000. Wis 1000 aku utang ya. Sesuk nak ketemu tak. Kowe ngerti omahku to? Ngerti? Lah omahku kono. Wis, cah gede isone ngakali cah cilik-cilik. Pramemper. Lah itu apa ora? Nek ora entuk kowe tak saduk-saduk dhewe kowe lho malahan. Kowe nak dolan ning kene malah tak ketaki kowe. Yo Mas. Wis karo cah cilik yo kekerasan sodak saduk mau. Lah nak es dijaluk yo ora entuk. Lah yo kowe njaluk tapi bayare 1000 ngono. Lah nak diutang kan sesuk nang ketemu yo tak bayar to. Oh ya tanggomu ya. Yo. Lah sida apa ora jane saiki meh ngejak lunga. Wis aku nggo wedang. Yo ayo kowe ket mau malah jak padu ae. Besok tak ngombe es mbak. Wedang kowe kok. Rasa meri. Kei. Bisa sithik gelem apa ora, nek ora gelem tak ombe. Ora sudi ya. Pen kasmu aku keluaran kentir aku. Ya enteni. Mung dapurane wedang we nesu. Ngerti omo rasah melu. Aku ngerti yo ora ngajak kowe. Temu dapurane es kok ya. Kancane ditinggal. Ayo cepet tok. Saya tahu raup sih sumu. Wong kok kemproh banyu kali yo diraup. Ayo lek dang lho wah. Kuwen iki ana. Mbah banyu kalen, mbah banyu apa nak jenenge wong desa kabeh iki resik. Pengen resik meneh ana ning pam. Wong iki ki banyu gunung resik. Anggap wae resik. Iki sakjane meh ning ngedak ning iki ya. Bet mau mlaku nganti sikile meh potel barang kok ya urung tekan-tekan iki lho. Asline meh ngedak ning ndi? Wis to manut aku. Ora melu kok. Iki jengkel-jengkel aku bali tok.
Wis ketok kesel kok ngene. Ora ana tekan-tekane meh ning parane ning dhewe ya ora ngerti. Jancuk. Ayo enteni sik to, Mas. Mlakumu iki lho, tekono tekan kene. Lemah sak tinggal wae. Wen koyo ngarep tekan iki lho delok Kas. Lah kowe iki asline iki meh ngejak ning ndi? Wis to kowe teko melu sik ora cangkeman wae kok melu kok angel. Cangkeman wis mau dilungkas. Ah, Tinggal kowe nak kesuwen. wah, mau topi. Hahe. Mas ngono. Mas, kuwi topine sapa kok dicipu? Lah mbok, lah aku nemu serah kowe dong. Kowe nek disado-sado ngene ora tak iwangi lho. Ngono kanca. Pak, ngambil sedap nggih. Lah wong iki ndi? Wah, teko go wae lak wis. Yo lek mlayu nang ngene. Cepet-cepeti. Lho iku kok. Iki lho arep tekan kono. Cepet. Mangkis makne. Bontane to Mas. Mangkis makne, mangkis. Tenang sik. Wis ora ana wedang. Niki meh ning ndi parane ora ngerti. Jancuk. Jancuk mah leren biarang. Wong njaluk dibuabit iki nyano. Aneh nyano. Ayo mangkat ora? Sik leren. Langsung angel. Ih, jancuk malah babit tomat iki lho. No. Iki tomate sapa meneh? Dipeki. Iki ditandur. Ora dikon gebabit-babitan. Wis nom-noman rapok. Sorry. Aku kesuwen kok wis ayo le mangkat leren-leren wae. Oh, wen. Sik, diatur ayo. Tut, sawange sik, kok kene. Wah, ya lumayan. Isih sewer atau Mas Yas? Delok Kas. Iki lho wis nganti lemesan beda ya. Waduh. Ngerti aku ya wegah nak tekan kene iki. Iki lho wong iki lho wis teko. Alah. Iki lho. Aku ini mau ngejak kowe iki lho, ngancani Mas Gedut. Wis ning kene ngopo to, Dut? Wong kok senenge nyusahke kancane, nyusahke batire. Wis ligase. Engko direbuk bareng nang kene. Kowe iki ngopo Mas Dut? Lho tak gawe kanca lho, rasa suwung nang kene. Iki lho golek inspirasi aku kirimi. Terus golek gawean angel, musim sumbangan. Nyumbang terus disumbangnya kapan? Wis mumet aku. Lah kowe iki meh disumbang. Yo no. Sumbang gendera kuning apa janur kuning? Cangkemmu Gus. Iki koncone gek mumet ngene kok. Aku ki ya ora rusak-rusak piye. Aku kan yo nawani. Po yo ono wong nawani gendera kuning po yo. Kasih paham sayang kok hehe. Ali. Sumbang lagu piye? Sumbang lagu ya ngamen ta entuk dit. Padahal ini pengen disumbang untuk ditake. Lah kan aku yang pakai saran. Kan aku yo pakai pertanyaan. Gendera kuning apa janur kuning? Padha kuningi. Rusak cangkemmu jenengan Gus. Parah. Lah parah piye meneh? Ya koncone gek mumet ngene kok. Nak mumet ki ya akeh batire. Kowe percaya? Oh. Aku yo ora ndidit kok kowe. Sing penting kan aku duwe ATM berjalan. Sopo kuwi? Mandita. Wong dhewe mlaku kok. Mosok dikira ATM berjalan kecuali rene munggah numpak pesawat. Ya ora ngono maksud iki. Nak jajan-jajan kan sing pakai kowe. Sing bayari kowe. Tapi berarti jenenge ATM berjalan, saling melengkapi satu sama lain. Aku ora duwe, kowe sing duwe. Nak iso ki aku. Tapi kok aku terus. Kowe ora duwe. Wis to jodoh padu, aku sing kene mumet mak do padu ning kene. Tandani. Aku ki ngejak kowe rene. Gendut ki arep bunuh diri.
Lah nek guru bunuh diri nang kene yo pendia yo percuma to yo. Paling makbuk ngotok ora apa-apa. Iki nek mbok jak nang ndi sing luwih dhuwur ngono. Nak neng ini ki bukan eman-eman gendut aku, eman-eman wong celangi. Iya emang. Biasanya nek kono kayak kenong kok. Jangan kono we. Iya. Percuma lho. Nyemplung kene yo ora ngopo-ngopo. Oh, jangan sih. Meh bunuh diri tenan. Iya. Tak golek lakonan sing apik. Ayo melaku. Neng di, Ayo, yonteni, tiru. gandeng. Yang satu ke pacar dewe. Ayo. Yo diteni. Mbak ledang cepet sih. Mau tak tinggal saiki kita ninggal kayak aku sepeda kayak racing sedang. ano. Oh, elek tangane. Kowe meh ngejak ning di Gus malah ngejari niki. Rasa serius, yang penting ayo melu. Iya. Mas rasa klelat-klelet, saduk-saduk. Ngantuk ini. Nggo napa to Gus? Lah, ini namanya koki bunuh diri cocok. Dhuwur po. Siruti. Jaduk. Lah, namanya anjlok kok ini. Opo kono sing ana watune. Lah iki kok niat mateni aku tenan. Engko aku mbek Mas Ras, gare omong mbek wong omah. Lah nek jerone kok ngene ya aku masek Nah, sing no. jeru koyo mau ya emane-manu tlangi ya Mas. Sing ngandur ngoyo kae lho nganti direwangi nandur tekan kahene. Iya nek ngene iki aku wedi, rasdo wae. Jare mau arep bunuh diri. Lah piye iki jero e? Bunuh diri yo jero to. Lah momong getak. Oh alah, nemen. Aduh-aduh diparani tekan kene ora sido bunuh diri. Percuma sing awak gede ngono. Piye kowe, Ndut? Apa kowe ora sido bunuh diri? Ya ora, mau aku berguyonan tok. Nemen terus dibarani mlaku saka omahe Agus mau. Ya kan ngancani aku ning kene, kene aku ora dhewe. Nemen. Piye iki? Kekancan kok koyo ngono. Nak susah kok ngajak-ngajak. Lah kowe kancaku apa ora? Nak ngene ora, nak kowe di duit nyudut aku kekancanmu. Yo, beli yo. Ayo Bali, yo Bali. Yo, beli yo. Yo. Aku melu. Melunan. Wis enteni.